warahmatullahi wabarakatuh. Udan lan angin nyebabaken puluhan wit ambruk. Jawah dipun maweni angin kencang ingkang nempuh hampir sedaya kabupaten ing daerah istimewa Yogyakarta ngakibataken macem-macem bencana. Ing antawisipun yaiku wit ambruk ingkang kathah kedadosan ing Kabupaten Sleman dinten Kamis sonten gangsal Januari 2017. Kepala Posko Lapangan ing Balai Dusun Sumberadi, Kecamatan Melati, Mayor Infantri Yakobus Totok Artono ginemaken menawi dampak saking jawah angin kasebat yaiku 67 wit ambruk, 78 griya terdampak, sekawan titik jaringan PLN rusak. Uga fasilitas umum wujud gedung PAUD uga MTS keambrukan wit. Salajengipun saking rapat kewates kaliyan BPBD Daerah Istimewa Yogyakarta kersa Muspiko Kecamatan diputusaken pengerahan relawan dhateng lapangan dipunwontenaken kejemuah 6 Januari 2017. Saleresipun jawah angin ingkang ngakibataken wit ambruk kedadosan saben taun. Pihake sampun numindakake upaya antisipasi kanthi secara rutin numindakake sosialisasi dhateng dusun-dusun mawi numindakake pemangkasan wit ingkang dipunanggep rawan. Salajengipun ing Piyungan Bantul wit ambruk ngambrupi kalih griya warga. Sementara ing Kabupaten Gunung Kidul persise ing Playen ugi ngalami wit ambruk. Ing dina punika jawah dipun maweni angin kencang wangsul nempuh sakunjukan wilayah Sleman Senin 9 Januari 2017. Sawilangan wit ambruk dipun tempuh angin. Setunggal dipunantawisipun kedadosan ing dusun Bangunrejo, Tridadi Sleman. Warga sekitar ngendikakaken sekedhikipun enten gangsal wit sengon ukuran saweg ambruk. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.